Padahal ora, tak kira engke melu bubuk. Sing bubuk aku dhewe bae. Jonggrang Kang Apiyarsa. Nggih. Kang Thohir sikitsake matur sembahane rawuhipun nggih. Dulu-dulu ngagli iki jiwa seni ra mekakat mangke Mbah Demang sepuh. Babre tesih kondur kala wau Mbah Demang sepuh. Oh nggih tesih kondur rumiyin sawetawis. Putih suwune. Neng Prambanan dilo wae. Ya. Neng Prambanan. Dolan neng Prambanan. Aku suwe gak rono irik. Aku separa rono wis 2010 kae kok. Tur nalika SMK. Bangeten. 2010 iki. 2010 awakmu urung lulus. Pas lulusan ya. Jonggrang. Ya Mus. Piye Bandung? Pesona. Mbah Go bibit monggo tidak ngajeng iki Mbah Go. Beksana tawis. Oh. Ayo. Ayo Pak Indro, monggo. Oh. Yuk Min, monggo to. Sing nang jero joget ta lho, ini lho Bu. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Mokal akeh sing padha kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan sing ning pawon sugeng beksa asik banget. Yuk. Barang iki kanggo keturunan rampok mati nang Mas Prabu Seta labuh ing wono segara. Tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lan nanging jagat Putra Ratu Prabu Pengging Damarmaya Sakti Banggawaasa Rara jonggrang manata sun pundhut garwa ya dalah iya benda aku demi padana iya jonggrang banyu wana mata turuti pesona lagi ayo mbakmu iya nang jero omah guser goyang bu asik bunyer bu iya sing caret-caret gawan Sugeng Makarya Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal akeh sing padha kasmaran ayo Mbah Gom waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan
Bandungan duwe aji sakti Bandawasa Rara jonggrang manuta sona pundhata garwa. Yo hey. Saka Bandung aku gawe bepono sabisemu sawangi kudu dadi Iya jonggrang nyuwun tak turuti. Nggih sampun katur